Iya karena Surah Al-Ladina Khairil Maghdubi Alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau annama fil ardi min syajaratin aqlamu wal bahru yamudduhu min ba'di sab'atu abhur wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah innallaha azizun hakim. Ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahidah innallaha azizun hakim. Walau annama fil ardi, walau anna diparil sak temne apa wae fil ardi kang ing dalem bumi. Rupane min syajaratin yaiku rupane misale wit-witan kabeh ning bumi. Iku diparil kok aklamun, dadi pira-pira pena, dadi pira-pira pulpen, alat tulis. Umpama kabeh sing ning bumi, segala tetumbuhan dadi alat tulis. Wal bahru lan utawi segara. Atfun niki Imam Suyuti keyakinane macane wal bahru, tapi nek kira iki macane apa? Wal bahru. Atfun iku diatofno alas minna ing atase isine inna iku yang dulu. Iku dadi dawa. Maksudnya dadi dawa, dadi mitet, dadi apa? Mangsi. Dadekno mangsi. Aduh, angel temen. Lagi ke wong Jawa ya, jadi orang bahasa Arab pun terang wong Jawa itu kangelan. Tapi nama nani mitat ya, mangsi. Nama dat dua ya. Nama mana mitat ya? Rahmat yang berturut-turut itu terus wong mana nih gampangan itu terus dua itu. Sekedar. Wah, betul sih. Dan khobarul makhluk ini. Di mana di Jawa mana? Walau annama fil ardi min syajaratin aqlam wal bahru lan utai segara yang dulu mimpa di sab'atu abhur. Kalau maknanya tunggal-tunggal ini masalah problemnya itu Imam Suyuti itu milih maca wal bahru. Jadi atau nonton ini isinya apa? Tapi kira kita ini wal bahru itu tadi. Wal-bah, mana di situ-situ dan itu ben fair. Saya itu punya kitab tafsir Jalalain edisi kuno. Ini di Muqaddimah ditulis begini. Kamu kalau ngaji Jalalain, pakailah harokat yang dipilih Imam Suyuti. Meskipun harokat itu beda dengan qiraah masyhurah. Kalau dari kemarin. Jadi ada rekomendasi dari seorang muhaddits yang dia punya syarat sampai Imam Suyuti. Beliau berpesan, kalau saya menulis Quran di tafsir Jalalain itu sesuai qiraah yang saya yakini, meskipun itu kadang beda dengan qiraah masyhurah. Karena tentu Imam Suyuti punya pertimbangan itu dianggap yang sesuai dengan makna yang beliau pilih. Cara gampangannya beliau lebih gampang mengurai dengan makna pilihan qiraahnya itu. Dan itu sah saja kalau dalam ilmu qiraah sab'ah. Makanya maknanya kayak gitu dua kali. Menurut maknanya ala Imam Suyuti. Walau annama fil ardi ditakdir utawa umpama sak temene apa wae kang ing dalam bumi. Min syajaratin tegese pira-pira wit. Umpama barang sing ning bumi, misale wit-wit sing ning bumi kabeh iku aklamun kok dadi pena. Iku aklamun kok dadi pena. Wal bahru lan umpama sak temene segara iku yang dulu. Iku dadi dawa, maksudnya dadi luweh apa bakat. Langkari iku ing mafilati, berarti sawise mafilati. Dadi dawa iku kok sapatu apurin, iku kok dadi pitung laut. Maknane apurin pitung laut midaden tegese pitung laut sing wis dadi mangsi.
Pitung laut sing dadi napa? Mangsi. Iku kok umpama kabeh pepohonan di bumi itu menjadi pena, kemudian mangsine niku segara dikel pitu, nggo nulis kalimat Allah, nggo nulis ayat-ayat Allah sing ana ning Quran, iku mana bidat, iku ora bakal entek apa kalimat Allah, apa pira-pira kalimate Allah. Niku makna sing dipilih Imam Syafi'i, anak wal bahru nggih tinggal nggih dadi mubtada, yang dulu dadi khabar. Napa? Ya menonton pokoknya nonton. Terus pilihan-pilihan itu penting kalau aturno, tapi yang jelas kalau rekomendasinya muhakim itu kalau baca tafsir Jalalain itu disuruh, makanya kan ada harokat edisi tahqiq, termasuk pulau ada kitab niku. Harokat itu memang pilihan yang dipilih Imam Syafi'i, meskipun kadang beda dengan qiraah masyhur. Qiraah kita ini namanya qiraah masyhur, qiraah itu Asim riwayat Hafiz. Qiraahnya Imam Asim dengan riwayat Hafiz itu disebut qiraah masyhur. Tapi di luar itu ada qiraah 6 lagi, yaitu Kisai, Abu Amir, terus Ibnu Katsir. Dan mau sing paling sepuh Nafi' itu Qori'ul Madinah, terus Ibnu Katsir, terus Abu Amrin, Ibnu Amir, Kisai, Hamzah, Asim. Tapi sing nasibe apik kuwi Imam Asim. Jadi qiraah masyhur terkenal. Tapi umpama qiraah masyhur kabeh sampean yo bingung. Perkarane kadang enggak bisa nguraiin apa makna. Kulo pun pengalaman, kulo sering neliti neliti qiraah. Jadi pun bila salah sito. Misale yo sito. Li anna ayil mu'abbaru biha an maklumati. Ayil mu'abbaru tegese kan den tembungno apa biha kalimat an maklumati saking pira-pira maklumat barang sing dingerteni Allah. Misale dikat biha kelawan nulis kalimat bidil kal aklami lan mengkono-mengkono pena. Pena ditulis bidzalikal midadi kelawan mengkono-mengkono napa jenenge mangsi. Umpama kalimat, maknane kalimat iku maklumate Allah, barang-barang sing dingerteni Allah, iku kok ditulis nganggo mangsi sing jumlahe 7 segara. Wala di aksara lan umpama kelawan sing luwih akeh mindalika tinimbang sapat wafure. Mergo li ana maklumati kita ala krana satemene pira-pira barang sing dingerteni Allah Taala iku kuwi mutanahiyatin ora katok. Inna buha satemene Allah iku aziz lan iku sing menangan, lain disuruh tegese ora ngapesno ing apa sewan perkara. Hakim untuk sing bijak. Layak rujuk tegese ora metu sewan apa perkara an ilmi sang ilmune Allah wa hikmatihi lan hikmah Allah. Niki kula warai nggih. Pokoke sampean kudu matur nuwun. Wis kepaksa matur nuwun mbek kula. Kula ya matur nuwun mbek guru-guru kula. Mergo malam yaskurin nas lam yaskurin. Tak warai ilmu logikane Quran. Quran itu logikane benten. Sama saya kita bedheki. Wong iku nyulayani janji, wong soleh nyulayani janji. Iku mergo nyulayani janji apa mergo ora iso? Enggak sampean jawab. Apa umat ra soleh? Misale kalau juta, ambek ruhin 10 juta. Terus aku sesuk nyaur kowe, sesuk dino Selasa. Ketika aku ora nyaur mergo aku solehku ora sido. Pertama niat apik, soleh ra sido, wong ati umolak malih. Apa yo niat nyaur tapi ra kasil mergo ra kasil di dhuwit. Apa sing salah rugen? Lah kabeh tak sahur wong ora ono. Ya takok. Wis pokoke apapun manusa iku ndok, kadang nggih karep ora kesampaian. Nak ngono wong mesti bodoni, saleh lain bodoni. Cuma kadang ora disalahno pangeran, mergo kondisi napa? Kondisi. Sebab itu ilmune pangeran kadang unik. Allah itu ora nyulayani janji. Mergane apa? Mergo Allah itu Al-Khaliq, zat sing nyiptakno. Tak warai ilmune Quran. Dadi ilmune Quran kadang muncul. Kenapa Allah juga iso nyulayani janji? Tidak mungkin. Mergo Allah itu Al-Khaliq yang menciptakan. Logikanya gini. Misalnya saya berjanji, saya akan memecahkan gelas ini. Wes mau pertunjukan, mau memecahkan gelas ini. Harusnya kan gampang, gelas itu sesuatu yang mudah pecah. Apalagi saya membawa palu, mudah sekali memecahkan gelas dengan palu.
Waya tak pecahno dibeli aku setruk. Utawa gelas itu dalam wong sik. Utawa jugo-jugo ana uteng beliung. Sing tukang solape tiba gelasnya mirip. Soalnya walhasil. Jadi artinya gini, kuncinya Allah itu dijaya, ranyulah yang dijanji. Mereka Allah sing iso ngatur. Lah nek manusa niat apik wae kadang ra iso apik, ora iso ngatur. Nah. Lah itu logikane Quran iku ngoten. Jadi nak cara Quran ditakoki, karena Allah kok pirsa. Ya mergo sing gawe. Nak manusa gak cara rugen tak takok. Nek kok ora nak kitab Quran putih, gak perlu dimripat. Manusia itu goblok. Justru dia meripat itu mari raro cara Quran. Tak warai itu tak bulat, tapi ini bulat cerdas. Kue nganti raro, mereka nganggo meripat. Ini kalau beda mana ya? Nah ini kalau jam ini mana boleh? Jawab, tenggeri tenggeri. Kirang kok jero? Ya orang kirang. Mereka roh. Problemnya roh. Iku nak ndekne wis ado utawa terakum. Iku terus karo. Nak cara orang gak sing mari roh itu sing gawe. Sing mari roh iku. Mulane ning Quran ana ayat ala ya'lamu man khalaqa. Ala ya'lamu ana ta ora roh sapa man wong khalaqa kang gawe sapa man. Angger wong sing gawe mesti. Misalnya gini. Saya ini desainer atau insinyur atau tukang batu sing gawe Monas. Terus ning jero Monas iku jerone tak kei emas 1 kilo. Bariku tak lepo tak tutup meneh. Saku saiki wis ning Jogja ning biduan ditakoki. Gus ning jero menara ning gone Monas ana apa? Kono emas 1 kilo ning kedalaman sekian meter sekian senti. Lah kok roh Gus kowe mudhun, sing gawe aku. Dadi sing mari roh iku gawe, mulane Allah wis nak ngerti mbek gawe ala ya'lamu man khalaqa. Ana to ora roh sapa sing gawe kok. Wis ora ning kono lan ijek roh wong sing. Lah nek ora nggo mripat ngger ketutupan. Utawa kowe saiki roh tapi kowe ora sing gawe, tak akali. Misale rohen saiki roh. Nak ning jero kitab kuwi ana kertas, terus rohen muni roh. Roh wis mesti ning jero Gus Bapak kitab ana kertas e. Undine ra sing ngatur, kertas iku tak jupuk, tak bedheki. Ana kertas e kan ana goblok tak jupuk iku. Lah masalahe Allah ora bakal kebodhon ngene iku ndekne sing gawe sing nentokno wong liya ora iso nguasai Allah. Dadi sekali ngendikan yo mesti sesuai ngendikane. Lah nek wong janji wae ora mesti kesampaian. Kok pas sampai nepati janji, pas ada kondisi yang tidak memungkinkan. Makanya ini penting latihan logika Quran. Kowe kok juga kesuwen dadi wong bodho dadi roh mergo apa? Mergo mripat iku amatir gitu. Sajane roh iku mergo sing enggak. Jadi mulane Quran ngestatno ilmu be khalqu ala ya'lamu man khalaqa. Ana ta ora ngerti sapa man wong khalaqa kang gawe sapa man. Jadi sing marai ngerti iku sing. Ya, jadi mulane ana anekdot itu ya ora tenan, tapi iki tamparan bagi kita semua. Dono profesor terkenal cerdas. Soal apa wae iso. Di tonggo iku ora profesor, kepengen ngarepno profesor. Takok yo wae iso. Akhire bal diceluk. Ya bal bola diceluk. Dipemi. Bareng dipoeme mesti sing garing kan sing dhuwur sik, terus diwalik. Bareng diwalik profesor liwat. Ini teorinya gimana, Prof? Bola basah kok kena matahari yang kering kok yang bawah dulu. Pakai profesor bingung. Teori iso. Iki ono atmosfer apa, tak ada zat apa, kok yang kering yang bawah dulu. Nyerah kira profesor. Tak walik, Prof. Akhirnya sadar. Semua itu teori ini apa kok karpe apa? Mungkin ada kelembapan di atas, di bawah, udaranya kering. Pokoknya karpe apa berteori semua macam-macam produk. Kait kandai, kalau walik. Mereka singgah. Kowe saiki kepengin anak saleh, ya mau kepengin tok. Nek Allah gawe dolim yo. Kowe muantel mbek wong fasik. Tapi nek Allah ngersakno wong ku tobat ta opo. Iku mulane sirine agama iku tawakal. Sampai Nabi sing pun Kanjeng Nabi kekasih pangeran wae, donga ya muqallibal qulub, sabit qalbi ala dini. Sing roh sapa kebengi janji mak bojone harmonis iso pegatan sing roh sapa. Sing roh sapa. Mane nek nek bab tolak lan dia ana geman megat bojo sing bengine dijima nak mani dadi idahe panjang. Dadi mergo ora ono sing.
Itu penting. Mulane kanjeng Nabi nate kaya apa senenge Nabi ning Abu Thalib wong pamane sing ngibuni. Tapi cara zahir Abu Thalib itu cara zahir dereng iman. Kaya apa gedhinge Nabi mbek Wahsy. Mergo sing mateni ahabban nas ila Rasulillah. Sing mateni saya sinten Hamzah. Kaya apa? Tapi malah Allah ngekei hidayah sinten Wahsy. Mulane ana ayat la salaka minal amri syai'un aw yatuba alaihi. Ora urusan mat walidat iku urusan. Ane wong kaya apa saleh tetep ndonga ihdinas siratal mustaqim. Terus kon ndonga ya muqallibal qulub tapi qalbi napa ada. Kowe oleh gedhe wong munafik. Majar wong munafik bulet tenan. Tapi pangeran gawe ngeten. Liyas ala sadiqina an sidqihim wa yu'adzibal munafiqina. Iku ayat insa aw yatuba. Kowe apa gedhinge wong munafik. Tapi Allah sing ngendikan iso wae punya iso munafik. Insa anak pas aku karo. Tapi iso wae aku ya. Mane kabeh wong alim mesti ngepek. Wong gedhe wong nemen-nemen ra iso. Angger gedhe wong nemen-nemen ra pati ngalim. Mergo ora ono ayat sosial sing Allah gak ngepek mesti ngepek. Ayo wa yu'adzibal munafiqina in sa'a au ya tuh. Ketika soal munafik sing mbok gedhingi mesti disiksa Allah. Jare sapa ya insaan Allah ngersakno, tapi sapa sing dikersakno to? Jadi ini penting kalau atur. Jadi nah kenapa Allah bisa gitu? Karena dia yang menciptakan. Sementara kita menuruti gedeng, sini bisa ngatur dunia so. Nah terus orang alim-alim gak disikap jelas. Malah dinyak dong, Islam nyaran. Gak tegas. Gimana ini? Masalah sosial gak tegas. Kan tegas biung, kini ngaji ini khatam, kira khatam. Dalam banyak hal kita tidak mungkin tegas. Karena masalah-masalah hati itu piye yang tegas. Biasa ini senang aku, sesuk bisa orang. Sampai senang meneh orang meneh kumat-kumatan. Bengi istighfar nangis, dari suwe wis jelalatan meneh. Bar delok wong wedok wae istighfar nangis. Lu bar wiridan malam mlete. Lan dari Imam Ghazali wonten cerita ngene. Beliau termasuk perawi riwayat innalil ilmi tuhyanan katuhyanil matas. Beliau mengiaskan innalil ibadati ya tuhyanan katuhyanil matas. Kowe jajal wis, kowe tahajud terus nganti 2 minggu. Poso terus nganti 2 minggu. Sawangane ngongkon wong terus berhak, mergo kowe iku saleh kono ora saleh. Tapi kadang ana wong ora saleh, iku malah senengane ngitmai wong saleh, mergo ngrasa nakal dadi kepengin ngitmai wong saleh. Tapi nek ngrasa saleh kok berhak ngongkon wong liya, lho jare ibadah nggo pangeran, saiki nggo mlete-mletenan anggere wong bedidan ditingi kok. Jadi makanya ibadah itu punya tuhyanan, punya keangkuhan sendiri. Ilmu juga begitu, punya keangkuhan. Misalnya kalau ngaten kula jadian mbek Ruhin, kula kecelok wong alim gurune. Nak Rukin nyulayani aku orang wong nyalon, bocah dikongkon guru kok. Tapi aku nyulayani Rukin, sebenarnya kan nasi itu, betul apa? Artinya kealiman saya ini mengesahkan aku nyulayani. Janji, dong kelakuan kok ngomong. Karena innalil ilmi tuhyanan katuhyanil. Ilmu itu punya keangkuhan, punya kelanjutan. Kayak lanjutnya wong sing dudu. Itu mulane wong alim-alim terus tertutup, jarang ngomong santri ini. Kalau nggak alumni atau ngatur-ngatur, mereka khawatir tuh ya. Kalau nak ngatur wong orang nuruti terus tersinggung. Tapi nanti ini diaturi rasida mau kurangnya cuma rasida aku lorong. Ini kan keangkuhan. Ibadah ya sama. Jajal gue nak khutbah kan biasa dulu. Jajal gue sing khotib. Gak ngergani wong orang khutbah dulu. Lalu ini gue pas posisi mustama ya kok. Tuh kelakuan kok ngomong. Nah, makanya apa innalil mali tuhyanan katuhyanil mal. Innalil ilmi tuhyanan katuhyan. Mane terus Allah supaya kawulane sing saleh-saleh ora sombong diajak, termasuk diajak sak Rasulullah mawon gak dikai otoritas memberi napa hidayah. Mau nunjuk. Iku ana wong disayang Nabi cara dohir Abu Thalib niku mboten mukmin. Meskipun kita sebagai orang yang mahabbah keluarga Rasulullah, kita darani Abu Thalib ku mata ala iman. Cuma cara hukum dohir dihukumi tidak napa mukmin, tapi hukum hakikat hukumnya mukmin karena dia tasdik, cuma tidak melafatkan. Padahal iman itu mujarrodul tasdik. Kalau berani maliki masalah Abu Thalib dan sampai nggak salah pahamnya. Abu Thalib itu kan pernah bersair begini. Walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairil adiyan. Tak terusir laulal madammatu au madammatu Quraisyin. Andai kan saya tidak takut dikritik orang Quraisy, tentu saya akan ikrar karena Muhammad itu Rasul. Terus ulama khilaf, apakah iman itu wajib
melafalkan dua syahadat. Apa dua syahadat ini hanya untuk al-ijra' lil ahkam ad-dunya? Iya. Kalau iman mujaradut tasdik, orang nggak melafalkan syahadat pun kalau hatinya tasdik ya jenenge iman. Cuma karena dia nggak melafalkan syahadat secara zahir kita perlakukan sebagai orang kafir. Hanya kalau mati ya dikubur di makamnya non-muslim. Paham ya? Jadi kelafatan syahadat itu hanya untuk menjalankan hukum dunia. Juga sebaliknya orang munafik hatinya kan tidak iman, tapi dia melafalkan dua syahadat. Berarti kalau mati ya kita pendem, kita sholati. Tapi hakikat dia indah Allah tidak mukmin. Nah, ini sudah masalah-masalah butuh detail ya. Tapi saya baca di kitab-kitab memang seperti itu. Tapi kita ngomong saja secara zahir Abu Thalib itu tidak mukmin. Sing dadi asbab nuzul ayat innaka tadi manahata. Tapi Wahsy sing digedingi Nabi mergo ngapunduti Said Hamzah menjadi mukmin. Sono ayat laisa laka minal amri napa? Iku ora urusan Muhammad. Soal wong tak kei tobat utawa tak siksa. Mari kula suwun sing seneng kula sing ngaji kula aja kulino men fonis-fonis. Yen ora cocok wong wis biasa iso wae jancuk kakeane iku luwih ringan. Penting gak dadi mudun. Timbang ngecap-ngecap iki kafir iki gak usah. Kau nak misal kan biasa, siji kau orang nabi wae, pantas wae. Nomor loro kita ya ada wong belah wae bisa-bisa. Teng daerah pulau Panturan itu misal itu buatan F. Kalau kancane akrab atau ketemu kakek ane lagi ketok. Jadi kalau wiridan. Jadi mau buat sampai kancane akrab atau ketemu misalnya kakek ane lagi ketok. Bisa urut tak? Bisa. Mau mulai daerah Jawa Timur, malah parah mana. Ketemu kancane, takut anak biru, sausun takut anak biru, saya kita kok bujumu biru. Bodoh kaji ini, bodoh kiai ini, kayak itu kan cangkem-cangkem ngeten kan kultur mawon, apa kultur. Jadi wong belang itu misal aku gak bukti gedeng, macam wis wiridane ngoten niku. Itu kan, tapi nak ngecap ini terkait agama. Saya ini biasa wong ngecap wong bid'ah, iku nentang Kanjeng Nabi. Sing niat tentang Kanjeng Nabi iku sapa? Uang orang lakoni sunah Nabi, orang niat tentang Nabi, ya semacam ngono. Kalau saiki kowe nyulayani janji, terus niat tentang Nabi, kowe ra jenggoten niat tentang Nabi, kowe ra cingkrang niat, ya ora ono niat tentang, ya ora roh wae. Jadi jarang perilaku orang mukmin itu diniati tentang apa? Kanjeng Nabi. Nah salah ya salah wae diakoni, Rabbana dzalamna apa? Jadi kalau kalian malah ya, jadi sing darani kalimat Allah, niku kodok dari pangeran, utawa ilmune pangeran sing al-muhib. Sing ngeliputi kabeh mulai langit bumi digawe nganti ila yaumil kiamah nganti ilama la nihayatalah iku sausé kiamat. Misale wong ning neraka iku Allah ya roh datane. Kapan iku dintas ana sing ra dintas ana sing lawas-lawas. Lha iku umpama maklumate Allah iku ditulis nganggo segara dadi pitu dadi mangsi iku mana tidak kalimat. Adius mulane terus wonten wiridan wae kata sing kula ulangno sampean alhamdulillahil alamin dan wa muntahal ilm wa mablagh ridha wa sinatal aras. Terus kanjeng Nabi ngendikan subhanallah bihamdi adada wa khalqi. Misale Allah itu maha suci sejumlah makhluk yang Dia ciptakan. Wa ridha nafsi. Kenapa ada khalqi? Misalnya begini. Orang itu mesti ngeluh, kena apa sih ning dunya kok ana tumo. Ana ketumpi. Umpama ora ana ketumpi kan penak. Tapi saiki Allah nggih ketumpi rezekine wong piro, ana pabrik sampo, nampung karyawan piro wae. Ana artis wayu ngiklanno sampo wis dadi duit. Ribuan karyawan bekerja nopo sampo. Toko-toko jual sampo. Iku mau barokah Allah gawe ketumpi. Barokah kok gawe ketumpi. Barokah ora usah takok, pengiran nak gawe mesti ada gunane. Wis ngono. Terus kowe luwih seneng sumur timbang ngisi, ora iso. Sumur pun bersih. Tapi cara wong kuno ambil gede sumur ya gede peceraiannya. Lah misalnya ono sumur ono peceraian terus dia oleh nganggur. Tapi nek peceraian wajib mbok gedhinge terus apa harus peceraian mergo hikmah. Ya ora usah ngono. Tapi kan nek ono sumur aja kok anti peceraian. Lah sisane mbok buak ning kira-kira perjalanan hak ambek batil di mata Allah seperti itu. Ya terus sampe jero-jero. Nah takok sumur piye suci. Peceraian piye hukume najis. Nek ono nak najis ora usah ono barang najis terus ora usah peceraian. Kau iso jawab pertanyaan. Itu latihan ilmu hakikat. Tapi kan hakikat terus ya sarap. Gendeng. Ya biasa wae tak. Pecahan hukum itu. Najis.
Nah, aja sih wajib didui, masa apa turun yang pecahan. Tapi takut pecahan penting orang aja penting, semua kok larang. Nah terus ya mulai di sini mulai cerot-cerot. Senang kok takut sih kurang penting. Jadi kalau nu lama maklumatnya pangeran ngoten, mulane kados madzhab ahli sunnah wal jamaah itu kabeh ning dunya iku kersane Allah. Kira usah takok, kene apa gawe maksiat. Pangeran kok takok. Iya sebenarnya takok. Yo cangkeman iku wis lama. Takok tok iku wis lama. Pangeran kok takok. Mane kadang pangeran ngendikan la yasalu amma yafalu wa hum bisa. Itu contoh paling gampang ya, kalau nyontok berkali-kali. Ini karena urusan iman, sampai harus seperti saya dalam hal iman, karena ini yang ada sanadnya. Saya punya rumah saya punya rumah. Kemudian di rumah itu saya desain ruang tamu. Ada sofa, ada AC. Paling biasanya kalau toilet cecek-cegok tarsi, karena ini ruang tamu. Semuanya steril, bagus. Terus di belakang saya bikin MCK, ada macam-macam. Yo ngising ning kono, nguyah ning kono, nek ana klambi kotor bak yo ning kono. Ya sudah nasibnya dia ya sambat tenan, padha-padha tanah. Ya wah nasib tanah ning arep disaponi terus nasib kok men dinggo buah-buahan tae WC macam-macam. Oke, itu yang punya saya. Terus suwe-suwe kamar tamu iku mlete. Oh, mulya aku, bersih terus kuwi opo. Terus aku sing di omah ngrubah. Dhisik omahku madhep ngalor tak rubah madhep kidul, sing WC tak dadekno ruang tamu. Sing ruang tamu tak dadekno. Aku dolim ta ora nguwekku. Gak jawab aku dolim ta omahku dhewe. Dan kira-kira seperti itu Allah ya falu. Mayasa sing saleh didadekno dolim ning akhir hayat, sing dolim didadekno saleh ning akhir hayat. Mulane berhubung kita tidak yang menciptakan, kita mau karep kepengin husnul khotimah. Tapi ra iso nentokno. Mulane kon donga ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dini. Kira iso ngandalno saleh. Salehmu modal opo? Mulane latihan itu lah. Mulane kalau mulang yang mulang aja. Kalau ngatur sampean rawan, iso wae sampean lebih mulia timbangan. Meskipun kemungkinannya bono boras, pokoknya bono. Gue meten ben kalau ora ujug, iso wae sampean luwih abdal timbangan. Semono ben ra ujug. Saja to nek ati kula yo tenan to ora itu sopoke gue ngilangi ujug wis para tujaku anfusakum wa a'lamu bimanit taqwa. Wong ora usah sok suci, sok bersih Allah piyambak. Sing paling besar di sing paling takwa. Makanya kalau bolak-balik cerita, ada wali itu sholat di saf awal terus. Kalau kita ditanya saf paling baik, saf mana? Saf awal. Ketika si wali tadi merasa jadi wali karena selalu sholat di saf awal, dia pengiran dijawab. Sing jadi wali menaik, ono sing saf paling buri. Nah sholat itu paling buri, jadi buri pager. Terus ditanya, kenapa itu jadi wali? Ini tak boleh. Kau bisa jadi wali nak sholat buri pager. Aku iku isin, susah aku akeh kok sholat gue ngarep, kaya wong bersih gue akeh. Jadi kalau kayak tawadhu aku dene, tapi jadi dulu. Nak gue kalau tak boleh cara syariat, soal paling abel paling ngarep. Tapi nak takut, cek pede nih kok radit itu soal kok ngarep. Karena kalau buri gue berbagai soal terima min redek, nak kalau aku barang-barang itu. Kena ngalim kesunatannya sholat gue buri, mereka imamnya mari runtusan, paham gak? Itu videonya hukumnya itu. Jadi tidak mesti. Abu Yazid Al-Bustami terkenal sampai orang Jawa kayak jadi Bustami. Itu dia itu tahajud terus. Sampai dia itu merasa orang paling top. Terus dia pengiran dieling hadis itu suara tamaruf. Ini ada di kitab Al-Fawaid Al-Mustarak karangan Habib Zain bin Smith yang disadur Habib Ali Hasan Bahar. Akhirnya Abu Yazid Al-Bustami ini kena botiru. Kalau lah dia niru nih, tapi dia gamut pulang. Tapi orang takdir. Ya Abu Yazid, gue sholat aku terus itu perkara wedi aku. Jadi aku juga ada popo. Saking wedimu tak siksa terus sholat terus istighfar terus. Lah sing abdul kaya kula sinten yo sing turu iku. Kok saged. Dene nganggep aku apian, menane ditinggal turu. Dan aku yang nganggep aku iku amen nyala-nyalahno neliti. Menane ki wedi aku terus sholat terus. Nah iku gak nganggep aku iku apian, menane terus ditinggal turu. Dadi kowe mbek iku padha. Lah aku makome sing iku sing jadi aja niru aku bang. Dia mau niru-nirunan, plagiat. Nah kalau asli roh kitabe dadi iki. Mane kula nu jarang tahajud, ono ilmu. Aku jarang tahajud ora ono ilmu, ora dableke, yen ora duwe ilmu, dablek terus ora tahajud, beto. Tak baleni malah ya aku ora tahajud ono ilmu. Nah sampean gak ono dableke terus gak. Aku kriminal.
Jadi orang beribadah itu misalnya ibadah terus, kadang-kadang merasa Allah itu kok detail kayak polisi, kayak KPK, kayak repot. Makanya kadang ibadah sih wajib-wajib, wiling-wilingan Allah itu Rahman. Tapi kadang-kadang ibadah sunnah, enak menawa nambeli wajib sing babak itu. Aku aja terus. Aku para wali-wali Allah. Nak golabat alaihi haibah, nak lagi eling haibah pangeran sholat terus, ibadah terus. Tapi nak eling jamalullah, rofatullah, ninggal ibadah sunnah. Lu ini kan Allah itu api, lalu wali atfal. Jadi wali kono wali autat, wali aktor, kono wali nopo atfal. Atfal wali sing kok cacile. Jadi ngan pangeran wapian kowe wong tuane, cacile adolanan. Gak tau mikir masak, mulai mangan. Berkali rusuh, adus, dapat bak, wis. Pokoknya mikir. Ini wali atfal. Soalnya ini dunia udah mikir. Ngono pengiran apian tak pikir bareng. Mulai disik sing arep dunia pengiran sing ngurusi dunia pengiran tak tinggal turu wong ngono sing ngurusi kok repot. Iku wali atfal. Tapi kowe daftar ra iso, cacile jek seneng rondo. Kowe daftar wali atfal ra iso, cacile jek seneng duit. Jadi kena wali atfal tenan syaratnya aja seneng rondo, aja seneng duit, aja seneng pangkat. Terus manjat tok ke pengiran, wong cacile. Tapi kowe daftar wali atfal, ra iso. Cacile dijelalatan. Rawong ayu kan rawuh cacile kok wong ayu. Apa daftar wali autat patok ibu. Iku sak kedepane ra tau eling liyane Allah. Lara mlebu. Wali aktor, wali kutub syaratnya hafal Quran, hafal hadis, mujtahid, tau mangan riba, wah sekarang mlebu meneh. Mlebu apa? Saya usah daftar. Pokoknya bus warga bifadillah, bus warga aman ya, wah. Jadi kalau suwon boleh latihan, jadi ilmu Quran itu benten di ilmu manusia. Jadi nak cara Quran, wong itu ranyulayani janji, itu mergo kuwasa. Tapi nak manusa kepengin nepati wae kadang ra kuwasa dadine ora tep. Dieling-eling. Dadi Allah niku mulane dari Imam Ghazali, titeni fa'il ning gone Quran. Misale isnadul ilmi ilal khalqi mau ala ya alamu man khalaqa. Ana ta ora ngerti sapa man wong khalaqa. Dadi sing marai ngerti iku kowe sing gawe. Saiki kowe gawe desain bangunan wis tingkat 5 lah. Ngisor mbok tanam misale pralon, mbok tanam ini apa sirkulasi udara. Saiki kowe ra ora yo jek roh kowe sing. Padahal mripatem wis ora. Tapi kita tetap roh, nah di gedung ini pralonnya di sini, yang saluran air di sini. Padahal mata kamu sudah tidak tahu, tapi kamu masih tahu karena ada yang menciptakan. Saiki Allah sing gawe jantung, sing gawe nafasem, sing gawe oksigen, tentu Allah tahu terus karena yang nah kita kan pemakai tapi tidak bagaimana mungkin ilmu Allah Ta'ala yang seluas itu kemudian bisa cukup ditulis mafil arti min sajaratin apa aku mau ditulis tetap manafidat kalimat terus makal hukum inna wasatna wa azizun dat sing menangan layu sisi orang apa sing ngawa pasyon perkara hakim untuk dat sing bijak layak rujuk ora bakal metu pasyon perkara ini sang yang mulai tawala wa hikmati lan hikmah Allah Ta'ala. Ma khalqukum wala ba'tsukum illa kanafsi wahidah. Ma khalqukum ora ana utawi gawe sira kabeh wala ba'tsukum lan ora ana utawi nangekno sira kabeh sangka kubur, ora ana kabeh iku illa kanafsin kecuali padha karo Allah mau nangekno awak-awakan wahidatin kang siji. Allah gawe wong sak dunya yo padha karo gawe wong siji. Gawe wong siji gawe wong sak dunya yo padha wae. Kalau apane penciptaane wabah lan kebangkitane mergo anahu karo sak temne khalqu iku mau bi kalimatikun kelawan kalimat kun yo fayakun mongko ana apa ikilah kabeh. Kabeh sing dikersane wae. Dadi ora ana bedane apa gawe dunya tikel 7 tikel 2 cek mung sitok-tok kabeh kalimatikun ngene apa fayakun. Jadi kira iso terus mikir apa gawe wong ribuan luwih kangelan timbang gawe wong sitok ora kowe lah pengiran yo padha. Malah kalau menurut saya begini, teori gampangnya begini, kalau latih, sama nak latih caranya iman yang benar, ya harus dilatih. Memang iman yang benar itu harus dilatih. Sama saya kita berdiri, manusia kabeh sebenarnya kita kan mukmin ya, tentu kita mukmin ya. Mukmin itu maknanya yo iman yang kekuasaan Allah. Nah contoh kita semua harus dimiliki suara.
Gak penting mlebu swarga. Sementing mukmin sih. Mlebu swarga iku gampang, fadhole pangeran. Dadi ra perlu mbok siapno ngamal sing apa? Serius. Gampang mlebu swarga gampang, fadhole pangeran. Karo dene mbah-mbahmu sing swarga Nabi Adam. Mau kalau gampang mlebu swarga gampang, mukmin itu ini latihannya sahabat Abdul bin Mas'ud. Yang penting kamu iman dulu. Misalnya sama saya kita berdiri. Manusia semua itu nanti kan dibangkitkan di mahsyar. Itu berapa miliar kira-kira? Anggap saja 1 miliar. Oke, 1 miliar dibangkitkan lagi. Itu gampang nggak bagi Allah? Kan gampang. Saya itu berkali-kali istikharah. Nah, cara aku podo-podo kangelan pangeran pas gawe Nabi Adam. Umpama pangeran kangelan podo-podo kangelan pas gawe Nabi. Bayangkan Nabi Adam itu satu manusia, di situ ada embrio atau ada sperma yang nanti itu bisa digandakan sampai sekian miliar, ditaruh di satu orang, yaitu yang bernama siapa? Adam. Lo yang enggak desain orang yang nanti jadi indukan sekian miliar orang yang akan datang temu dia. Ini kok lo yang iku Allah iso. Jadi koyo kue kafe ini bisa yo ono neng manine Nabi Adam, terus digawe sak cadangane. Lu kok angel iki. Iku wae apa iso, mulane delok kudure Allah Taala iku delok ning manusa, baril insanu ala nafsi basira. Sebagian wa fi anfusikum afala tubsir. Coba kita yang seorang bapak saja sok ben turunane ruhin piro. Padahal diri ora kepengin ngerti turunane apa. Mergo di geger kita, napa dhuwur apa? Di punggung kita ini ada sperma turunan kita ila yaumil itu wis digawe saiki mbek pengen. Lha gak ada none itu terus piye wis ditakok saiki. Terus ngature iku piye supaya ora kering ora gabuk, ada yang dihentikan yaitu misalnya hakim berarti dihentikan di situ. Wa alumayyasa'un apa? Hakim. Sekarang populasi manusia seluruh dunia itu kan indukannya dulu Nabi Adam. Berarti semua spermane semua bahannya itu ditampung ning sinten? Nabi Adam. Luar. Karena Nabi Adam digawe gagal. Udah gagal kabeh wong iki. Lah mulane apa niku? Wa id akhadha rabbuka min bani napa? Adam min dzurriyyahum dzurriyyatahum wa asyadahum ala anfusihim. Makanya wong ngaji be ulama ben. Makanya ketika sperma ini ada di Nabi Adam, Allah sakit ngendikan. Contoh, gue sampai itu dari duriai ada. Gue ngakoni gak aku pangeran. Alas tu birok, ikut terus kalu. Itu disebut neng alam dar. Jadi manusia di alam dar itu wes nyekseni nak pangeran itu Allah. Barang digawe tenan roh ramene dunya kadang terus ingkar. Padahal zaman neng alam dar niku iman. Terus gue pun protes. Alam dar tuh khayal piye? Manusia sing saiki ana iku tentu wujude materine wis ana zaman dititipno ning gegere sinten? Nabi Adam. Gak mungkin wujud sing saiki kok tanpa materi. Lah wujud itu dititipno sapa bapake. Bapake dititipno sapa? Bapake mana? Sampai ke sinten Nabi Adam. Lan ana wa id akhadha rabbuka min bani adama min dzurrihim dzurriyyatahum wa asyadahum ala anfusihim. Alastu birabbikum. Qalu makanya kesaksian kita sekarang la ilaha illallah itu saja nih kesaksian yang kita pernah katakan zaman kita di bid'at Allah ning alam nopo dar. Ora tak kok saged. Iki soal mulane wong tau dadi wali, tau mukasyafah kok terus kowe ro. Nah ora saiki percaya sih, penting percaya sih. Ora ro kecangkeman. Ya mungkin sekali karena wujud kita yang sekarang wujud yang kesekian kali. Mereka materi kita sudah dibikin dititipno ning sini. Nabi sinten? Apa meneh wujud kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena beliau punya nur yang bahkan sebelum Nabi sinten ada. Nah, ini malah spesial ya, tentu spesial sekali sehingga saking spesial nur itu Nabi Adam 3 tawasul be Nur Muhammad. Tapi kita yang umum-umum saja pasti wujud kita ini ada materinya dan materinya itu dititipkan Nabi Adam. Berarti di punggung Nabi Adam ada berapa miliar orang? Karena mulai Nabi Adam ila yaumil kiamat itu semua materinya dititipkan Nabi Adam. Makanya pertama Nabi Adam dibikin, itu Allah wis membiak dzurriyyahnya. Itu disebut apa? Wa akhadha rabbuka min bani Adam min dzurriyyahim
dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim. Terus Allah takok, alastu bi rabbikum? Kamu ngaku enggak kalau saya Tuhan kamu? Qalu dalam pun Gusti kula ikrar. Mulane terus ana riwayat nak kowe maca selawat yo fil awalin wal akhirin. Dia maca la ilaha illallah fil awalin wal akhirin. Karena semua kebaikan kita itu ya ada di zaman dulu. Nah, ya mulane kudu ro, mulane terus kiai-kiai nglatih ono zaman azali, zaman kuno dong kowe wis ditakdir ngene-ngene. Cuma tanjisi hadis pelaksanaane saiki, tapi dhisik wis ana jenenge alam solufi qadim. Solufi qadim gamane zaman azal. Saiki wong diskusi ngono wis ra usum. Iki wong kabeh modern, tatap masa depan, tinggalkan masa lalu. Lah nek kok kongkon bareng lha apa masa lalu wis ketinggalan goblok ngono kok usah dokter ngomong ngono ya. Tatap masa depan, tinggalkan masa lalu. Masa lalu mesti ketinggalan lha apa kok ngomong. Wong ngomong ngono banggane ra karuan. Masa lalu mesti ketinggalan loh. Rasa mbok kompor yo wis tinggalan aneh-aneh. Kedeman kok ngono. Tapi ngono yo ketok pinter ngomong ngono gitu sih. Nah, kula ora tertarik ngurus. Tapi kowe yo mandok-mandok iki. Foto goblok geger. Yang tatap masa depan tinggalkan masa lalu buat tinggal kompor tinggal orang tinggal ya wis. Ketinggalan aneh-aneh. Tapi coba lah melok pulang, dan mau guyon mau. Baru kadang engkar, dora pakai sakhirat berdarah ni pinter. Coba pakai sakhirat darah ni goblok, jadi gak nyata, tapi sering sama nak. Tapi yes, rame-rame itu nyom, ben mati kabeh, udah mati. Terus si Tina Ali Subhan mati cocokan si swarga sopo. Mulai ke sing mleten rokok bisa wahyu. Ane ke dungo, wae dungo teng pengen anak ning rokok ku jejer wong kafir. Wong kafir iku kecangkeman. Nah, wong kafir meneng rokok terus. Niku mun hati soha semua tafsir. Dijengkeni ana wong mukmin dosane akeh. Mlebu neraka jejer wong kafir. Wong kafir iki sik kecangkeman. Ora ke dungo muga-muga jejer wong kafir sing kecangkeman. Maafna angka iman. Kalau kowe jare iman kok ternyata mlebu neraka. Jebule ora ana gunane. Iman, pangeran gak di, wah iso, wong iman kok podo kuwe kafir iso. La ja'al tuman akhlasoli bisyahadati kamang kadzdzaba bi adkhilu umul jannata bi rahmat. Tapi nek wong kafir iku gak ngenyak den dibaro. Mane sampeyan jawel, nanya aku lho, pucuk ora nang. Lah iku sing disebut rubama ya wadul ladina kafaru law kanu muslimin. Terus wong-wong kafir sing ning neraka iku kepengen jadi muslim, mergo muslim dosa akeh kaya apa akhirnya dintas mlebu swarga. Lah pas iku wong kafir kepengen dadi wong mukmin. Lah wong mukmine dintas mergo Allah tersinggung, wong mukmin dipadakno wong kafir. Mane kowe kudu jejer wong kafir sing ngenyek wong mukmin. Nah nganti wong kafir yang menengah ya ora tersinggung. Mane ndonga tuh wong kafir iki kecangkeman. Kecangkeman ngomentari kowe ternyata imane merono gunane. Lah iku pas iku Allah tersinggung. Wong mukmin kok dipadakno wong kafir. Mane terus teng hadis qudsi Allah dawuh la ja'al tuman akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzaba. Aku ora bakal gawe wong sing ikhlas nyekseni aku pangeran tak padakno mbek wong sing ngorono aku. Adkhilu humul jannata bi rahmat. Pun kula terusno. Inna wa satuna wa iku sami ndak sing midanat yasma'u disebut kaget sapa wa ta'ala kula masuk ing saben barang-barang sing iso dirungono. Basirun turut sing mirsani siru tegese mirsani sapa wa ta'ala kulamu sore ing sakabehane barang sing iso dipirsani. La yasghul ora sing maca la siru sami. Ora nyibuna ing apa-apa sewen perkara ansen sange perkara iki. Alam tarono tarangan sira ta alam tegese ngerti sira yang khotobane sapa wae sing kena dikitopi. Ana wae satune wa ta'ala yuliju ngebono sapa wa ta'ala siru sing ngebono sapa wa ta'ala ala ing bunyi binar ing dalem turino. Wa yujulan ngebono sapa ta'ala ana ora ing dina yukiru sing ngebono sapa wa benar dilek. Fazi itu mongko dadi tambah pokoken saben-saben suci minggu masane lain lan nahar bima kelan perkara nakaso kang dadi kurang apa mam nal akhori sang ini liya. Kados sakniki ini kan wektune tadi rino bengi suwe iki sisa iki. Suwe rino iki. Tadi kan mundur standar. Pokoknya anggar rinane suwi berarti bengine dikurangi, anggar bengine suwi berarti rinane dikurangi. Tapi neng beberapa daerah di wonten sing rino nganti 3 wulan, terus teng Denmark itu ada masa rino itu 3 wulan. Nah tengene kutub berbulan-bulan malam, rasane ngene wis taun ping pira. Lah itu kabeh wis kersane
Allah wis diatur sedemikian rupa. Wa sakhara lan ngatur sapa taala asam saing srengenge wal qamar lan rembulan. Kulun de saben-saben suci minuman nasam wal qamar biya jadi lumako kulun fi falaki ing dalam garis dari kulin ila ajarin dumaka maring batas musaman kang dintentono. Wa ta'ala jalur musama yaumul kiamat dina kiamat. Wa anna wa la ta'ala wa ta'ala bimakan perkara ta'maluna kang lakoni sira kabeh khabirun dat sing pirsa. Kena apa dalika bi anna wa huwal haq. Dalika te mengkon-mengkon kabeh dalika mazkur. Tegese te mengkon-mengkon barang kang kasebut iku mergo bi anna wa ta'ala satune wa ta'ala wa ya wal haq dat sing nyata. Asa itu tegese dat sing bener-bener wujud, sing bener-bener nyata. Wa ana lan satune perkara ya tuna kang ngajak kang nyembah sapa ngakeh utawa tatuna dia iklan ya wa ta'ilan tak tatuna. Ya kudu nanti saya nyembah sapa ngake minduni sang liyane Allah iku al-batil barang sing batil. Manane batil iku tekse aja iku tekse barang sing ilang. Barang-barang liyane Allah taala sing mbok duk-dukno mesti ilang. Maksudnya berhala-berhala niku utawa sesembahan liyane Allah mesti ilang. Ilang manane ora ono gunane. Wa ana walan satuna wa taala wa ya Allah wa alali dan sing agung. Ala khalqi ing atase ngalahno makhluk ya Allah bil qahri lan maksa. Wong mlete apa ya mati, mlete apa ya lara. Mergo Allah iku sing ali dat sing iso maksa. Kaulane kalang bedo ife. Al-Kabiru to sing agung, al-Azimu sing agung. Alam tarono torangan sira ana fulka satemene prau. Mulane jok ngaji kula jiran kudu iman di ibadah paling apik ku mikir. Mergo Quran sering ngendikan alam ta'lam, alam taro. Napa alam ta'lam, alam taro. Ana to kowe ora mikir. Mari kados wingi, kowe maca la ilaha illallah ping 1000, ambek maca ping 7 tapi ngerti maknane ya dhuwur ping 7 sing ora maknane. Piye-piye tentang kalimatul haqu dikawiti ayat fa'lam ngerti yo ngerti kados ini sing kula terangno kowe iku ngerti swarga digawe mergo bagi sing menerima la ilaha illallah neraka digawe kanggo sing anti la ilaha illallah donya digawe kanggo persemian kalimat la ilaha illallah iku jenenge nganti ngerti nah tapi nek kowe mau nglafadzno tok ijazah ping 1000 kudu waca ping 1000 orang mau coba 500 wis belum rencah terus nota orang wiridan kok ngeluh terus nota orang kira tak terus ijazah saya tak terus kok wis kes atok loro lah tapi ikhlas lah bangkune loro kok ora ikhlas ngomong sithik wae kok tapi kula suwun sementing alam ta'lam alam taro pokoke latih kabeh ibadah iku ana mikir kabeh ibadah ono napa mikir uga ngerti latih uga ya misalnya wae kados cerita Zamakhsyari ulama sing berkeyakinan wong iku yakhluqu af'ala nafsi. Wong iku iso gawe prilakune dhewe. Tapi nek cara ahli sunnah wong iku kabeh dipaksa pengiran. Akhirnya Zamakhsyari iku alasane Zamakhsyari nek wong iku kabeh terserah Allah berarti maksiat ya terserah Allah. Nek ngono Allah nyiksa maksiat iku ndole mung kersane dhewe disiksa-siksa. Pikirane Zamakhsyari suwe-suwe niku masyhur ana anak wong alim rada bulet tapi bulete wong alim. Singkat cerita anake dirabekno baca masyhur. Wayu anake ya padahal senenge entuk wong alim. Bareng malam pengantin berjima terus pokoke asik berbulan madu. Bojone mrene. Mas enak Mas, ya enak. Cek kepengin wong enak. Ayo Mas baleni enak. Wis ora iso. Jare wong iso nekan nglakoni karepe dhewe. Wong Zamakhsyari nak ngono wong karep ora mesti iso nglakok. Terus tobat. Dadi wong ayu iso nobatno wong alim. Dari ngono kok ngenteni ra kelar baleni. Pak Imam Zamakhsyari itu tobat iku perkara kelon ra iso baleni. Wong alime ngono ngarang kitab kasat iku kalah ya mbek wong ayu. Mulane wis wis ra usah engkar wis biasa wae kalah mbek wong ayu. Wis bojone kok kalah lha kuwi nalillah. Kalah wong ayu wis kunane ngono. Zamakhsyari sapa sing ra roh? Tafsir nopo? Zamakhsyari kabeh tafsir nopo kitab nopo? Kasab karangan sinten? Imam Zamakhsyari. Saya pincang deh. Ketukaran dari ulama dis pasut no pincang. Imam Zamakhsyari itu pincang, valid. Imam Zamakhsyari tahu di pikiran ini. Nabi Muhammad ke Jibril dari ini Abdul Jibril. Pikirannya Zamakhsyari. Alasannya Allah muji Jibril itu innahu laqaulu rasulin karim di kuwatin indadil arsy makin mutoin sama amin. Jadi Quran itu diwahyukan oleh Rasul innahu laqaulu rasulin karim. Kan Rasulin karim di kuwatin indadil arsy makin mutoin
Sama amin. Sama itu neng kono-kono panggungan. Jibril adalah orang yang di mana-mana ditakluki, di mana-mana ditakuti. Oh keren, sifatnya Jibril keren. Berhubung sifatnya Jibril keren, sifat itu nggak ada di Muhammad. Mulanya Abdul Jibril. Musuh debat itu wali. Oh bocah kok elek. Pincang dulu. Ada maksudnya untuk ngomong pincang orang orang kritik gue gak mau pincang. Lah terus wali gak terima lah mas terus cara gue rupi. Lah iya tetap Abdul Nabi Muhammad. Lah kok iso piye wong Jibril sifatnya keren ngono. Lah iya keren ngono wae trimo dadi utusan. Mau kon ngurusi Nabi Muhammad. Saiki utusan mek sing diurusi iku keren di. Meneng sinten? Sama saya. Lah iya Jibril keren ngono iku trimo ku. Utusan ora maksud. Jadi maksud itu Kanjeng Nabi. Iya, lane cara pikirane ahli sunnah iku justru Jibril disifati ngono nunjukno kerene Kanjeng Nabi wong utusane wae sing ngurusi wae panitiane lek kamane cara sak melek. Panitiane wis sekeren itu. Mane ngaji, enggak ngaji yo terus kowe dadi koyo sama sekali. Tobaté ngandani kelon ra iso baleni wae. Lha niku tenan kitab-kitab tobat zaman saya itu bantah-bantahan itu ramandi perkara dene berkeyakinan annal abda yaqulu af'alan nas kalayo mergo kelon enak ngayu. Bareng wis seneng Mas seneng. Kepengin wali yo kepengin. Ayo Mas dari wong iso nentokno kepinginan. Ayo baleni ora iso ora kuat. Jare anggere wong iso nglakoni karepe wah semenjak digambar tobat ya. Jadi tobat wong ayu. Ya, alam taro ini sudah apa? Alam taro. Wong ben mikir. Jadi wa kulikal insan udah ifa. Ku iso iman atau sausen apa? Sausen apa? Mikir. Ada kata Quran alam taro, alam apa? Makanya kalau suwun iman, kok sama iman, ya kabeh ning dunya kersane Allah. Tapi Allah ngutus gedeng maksiat. Ya kita gedeng maksiat. Piye Allah ngutus gedeng maksiat. Tapi kowe kudu yakin nek maksiat ya kersane Allah. Lah terus logikane piye? Lah kowe kada takok logika ya. Kowe ku sapa akeh takok. Ngerwayo mangan nang wis. Yo tugale kalau ditogor iki kisah nyata kanca kula SD. Nek kok nyapu wong tuane ra gelem. Mak kok nyapu bareng kok ya rusak meneh. Iki waktu tugale ngene, lan aku nuruti protes yang ngono. Lah kowe ada mangan kok dadi tahe. Ora usah mangan ora usah ngisring. Apa gunane mangan akhire dadi tahe. Kowe kok ora takok ngono. Paham? Nak kepentingan dhewe atau kecangkeman bareng hukum tauhid ada kecangkeman. Oh banyak jatah rokok. Mulane dari Kanjeng Nabi dawuh Nabi innama ahlakal ladzina min qablikum mergo kasratu masa ini di antara penyebab mlebu neraka kakean apa? Takok. Mulane bener sampeyan ngaji ora usah takok. Takok malah neraka. Kok kadang takok itu wis bulet. Agama ini mau diprotes. Tapi nak takoke mergo ora roh ya ora apa-apa. Tapi bangkune kedo-kedunan go jalalan ora roh. Malah ngidul go jalalan. Tapi kalau kandhani ya takok itu seringnya itu menohok. Masyhur kan ada ulama Mu'tazilah debat sama ulama ahli sunnah. Ini terus tak dudono ceritanya. Ini ada di kitab Ummul Barohin, juga ada di kitab Jami Usulil Auliya yang dipakai ngaji Habib Lutfi. Habib Lutfi kalau ngaji itu kan master kitabnya kan apa? Jami Usulil Auliya. Saya punya kitab itu dan sering saya pelajari. Itu kitab Qadiriyah Naksabandiyah Khalidiyah. Itu masternya itu namanya kitab apa? Jami Usulil Auliya. Itu ada perdebatan begini, kata ulama Mu'tazilah. Jika maksiat itu kehendaknya Allah, maka berarti Allah itu zalim karena menyiksa sesuatu yang kehendaknya sendiri. Terus dari ulama Ahlussunnah gak jawab. Nah maksiat itu ora kersane Allah dan kemudian terjadi banyak di alam raya ini. Idzan yaqa'u fi mulkihi ma la yuridu. Berarti di alam raya ini banyak terjadi hal yang di luar kendali Allah. Nah Allah jadi rojo ora sempurna karena terjadi di alam raya sesuatu yang di luar kendalinya. Lagi pula maksiat lebih banyak ketimbang taat. Berarti setan skornya lebih baik karena menang terus. Terus dari Mu'tazilah pokoknya ngono, dari ahli sunnah ya pokoknya ngono, pokok-pokokan. Nah terus ahli sunnah tanya gini. Kalau kenyataan maksiat itu banyak di dunia, kemudian apakah Allah tersiksa karena melihat maksiat itu? Jadi Mu'tazilah ya tidak tersiksa, karena Allah itu mampu menyiksa mereka. Terus, lalu Allah melihat maksiat banyak itu terpaksa apa enggak? Apa muni terpaksa Allah kok terpaksa? Apa muni orang-orang? Bingung akhirnya Mu'tazilah.
Nah seperti itu tidak usah ditanyakan, kata Imam Ghazali ini bab Kitabul Qada wal Qadar. Kamu pokoknya sementing gedeng zina, gedeng maling, gedeng coba. Ya wis tetep gedeng macam maksiat kon gedingi pangeran. Tapi kira usah komentar. Nah iku ra kersane pangeran. Nak kowe ora paham, yo nganggo analogi kados kula contohno, kowe nak gawe sumur iku saiki gawe peceran gawe jawab kae. Kowe nak gawe sumur iku gawe buangan peceran to. Gawe sing gawe sapa? Kowe. Terus kowe darani mandane anak emcung peceran berhubung sing gawe aku ya kowe turun ning kono ora apa-apa, kowe sarap to ngamne ngono. Enggak jawab kae ben sitok-sitok ben tau ketemar. Harap kan tetep kowe ngomong coba aja nek para peceran najis. Apa terus kakak peceran gaweanmu terus gak apa-apa cung yang peceran itu ya gaweane bapak. Lah ya paling gak kowe paham secara analogi ngono, maksiat dikersane Allah, tapi Allah berhak ngatur dunya aja parek-parek maksiat. Paham? Paham tenan to? Mulane iman khairihi wa syarrihi minallah. Dari wong kudu ngaji ben ngerti. Itu koyo zaman sari tobat ngenteni wong ngaji. Tapi untung dene belum kan kita tobat namanya wah ini anak kiai misalnya. Tapi bapaknya pun jarak paling sama sari reso balen gitu tidak ada anak belum ya sama saya tapi ya ada ngaruh kondang itu lihat kalam itu ngayu padahal sopo sih kalau kita begitu ya masa di dunia tafsir tuh keren kita nopo kasar nopo kasar mana ya kasifun sing buka kasar banget buka ya. Jadi ini promosi kitab kasar kitab sing banget iso membuka semua tabir ning Quran keren kan sampe wong percaya be kitab nopo kasar kok kalah yo ngayu kon baleni ra iso jadi ahli sunnah kepeksa ya nah itu ini tahu di pikiran dipasutno terus ning jedeng tiba terus pincang. Lah ini zaman sari ku pincang gara-gara dipasutno wali. Kodene tahu kepikiran nak Jibril ku afdalul min Muhammad. Mergo Allah nyifati Jibril innahu laqaul rasulin karim li quwwatin indadil arsy mati. Ini cek mutoin tamma di mana-mana orang itu takut Jibril. Berhubung sifati Jibril luwih keren terus dia di pikiran. Luwih afdal dibanding Kanjeng Dieling nabi ulama, kowe nak ngaji itu ngono carane. Wong kerene ngono wae trimo. Bocah kok ngono. Menang dene. Pasutno. Pas tiba dene pincang terus ana kado ulama dia kon ndongano. Mo anjen adone iki pincang. Wong kok ngono. Dadi ora. Ya tapi ulama ge cuma omelo padha ulama wis. Ben Inna fi dalika alam tarono tora ngerti sira ana suka ing satemene prau ai sufu nanti se prau iku tajri kulo mako fulki fil bahri bini matilah lan mati Allah liya suka merono sapa wa taala kumeng sira kabeh yang mukhatabin wong sing dikotep kabeh bisa dikarelan kono-kono kabeh nek ayat sing boro ayat Allah saiki ana prau kapal gedhi-gedhi kok iso terapung ning gone segara kabeh iku bukti kekuasaane Allah soal manusa mikir iso terapung mergo ngene ya manusa iso ngono ya kersane Allah. Materi yang dipakai juga kabeh ciptaane Allah. Jadi soal manusa duwe teori harus pelampung, kalau pelampung enggak bisa ini karena air lebih berat ketimbang ini. Iku ilmu kabeh ya kersane Allah. Materi yang ada di pelampung juga ciptaane Allah. Manusa ora mau kecangkeman ngomong ngono ae. Ada raiman itu sekarang yang itu ngomong nasi ini gunanya gini, nak makan nasi warak. Nah kakean mari zat gula, karena nasi ngandung zat gula, terus ngerasa pinter. Ya sing gawe zat gula iku yo sapa, sing marai iku yo sapa kabeh kersane Allah. Inna fi dzalika satamne iku tetep ing dalem kono kabeh ayat ini dadi boro-boro ayat ibarat nek dadi boro-boro napa ibrah dadi telodo iku iso bare dadi wong sing saben-saben sing banget sabar. Nyabari an ma'asillah ngeduwi sangka maksiat Allah, sabar ngeduwi maksiat Allah. Syukur entuk akeh syukure dinikmati mari nikmate Allah taala. Wa idza wasyaum lanalikane ngrungkepi ku mengepung gume wong akeh alat tegese ngrungkepi al kufara ing kufar apa mujud gelombang sing gelombang mau kadulali kaya gunung-gunung sing gedhe misale kajibari kaya dene gunung alatikang tudilu kang iso ngiyup-ngiyupi apa jibal maring wong tahta kang ana ngisore jibal utawa tudilu kang iso ngiyup-ngiyupi apa mintah dia sami tudilu kang dhewe yup-yupan apa mintah dia utawi tudilu kang iso ngiyup-ngiyupi apa jibal maring wong tahta kang sak ngisore napa sebagai sami. Da'au mongko padha donga, padha memohon sapa ngake Allah ing Allah. Mukhlishina kali murnakno kabeh lan maring Allah adina ing agama.
Ai doa bisa mono ing donga bi ayun jiarum atau yunat jiarum di sami. Tengene Quran kadang falama anat jarum, kadang falama an jarum. Berarti anja yunji nak najja yunat ji. Wae Quran sering kadang qulillah yunat jikum minha, kadang yunjikum. Wae sami nih tak dia sami, kadang najja kadang apa? Yunji. Bi ayun jiarum gambar arep nyelapno sapa taala gum ing wong akeh layak guna tegese ora ndonga sapa wong akeh mau sertane Allah kaya ing saliyane Allah. Ketika mereka dalam keterpaksaan, nyatane dungane muni ya Allah ya Allah. Ora mungkin dalam keterpaksaan ning tengah laut muni ya bal ya lata ngerti nek kudu mau aku. Tapi falaman aja mengesmansane nyelametno sapa wa taala gum ing wong akeh ilal bari maring daratan. Famin gum gawe setengah saking wong akeh muktasidun utawa wong sing nyakang. Nyakang mutawasitun nek tengah-tengahan binal kufri wal iman. Terong jawab nyakang, tengah-tengah. Garani kafir ora kafir, garani iman. Yo iman. Terong mriki nopo? Kak, koyo godhok tilo ora mateng lho. No? Moga lha soe kafir yo ora, iman yo ora. Pinter yo ora, goblok yo ora. Wong ngel-ngel wong. Nak tepatok koyo wong pinter. Tapi bareng kon jawab pertanyaan dhewe ora iso. Jare pinter kok ora iso jawab pertanyaan iki. Tapi bareng iso mojokno narasumber ngrasa pinter. Oh narasumber tak takok iso jawab. Lah kowe dhewe yo ra iso kok ngaku pinter. Ya oke tak warai nek dadi narasumber. Ono wong takok iso mojokno narasumber bangga to ora? Bangga. Apa narasumber tak takok iso jawab. Narasumber darani goblok. Lah kowe ya goblok pisan ra iso jawab pertanyaan. Paham? Padha gobloke to kan. Iku wong mogol iku. Pinter yo ora. Goblok yo, muktasid itu wong sing tengah-tengah. Mutawasid itu di tengah-tengah benal kufri antarane kufur wal iman lan antarane napa? Iman. Wa minum lan setengah sing akeh bagian ente ana sing ijek tetep ala kufri ngatasi kekafiran iman. Wa majhadulan ora mungkiri fi ayat ing ayat-ayat kita. Wa minal setengah sing ayat alim jauh dari selamat menawa disang berkembang sapa ila kulo khotarin kecuali saben-saben wong sing tukang cidro, khodarin nek akeh cidrane. Nopo bodoni lho, bodoni sing sering dadi watak niku jenenge khodar. Kafir entuk akeh kafire, akhire nek ini ambilahi maring pira-pira nikmate Allah Taala. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa ahlul Makkah tegese ahli Makkah zaman niku. Zaman niku Quran turun angger kitab ya ayuhan nas maknane penduduk napa? Mekah. Lah saniki iki sinten mawon. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa niki ahli Makkah tegese maknane penduduk Mekah. Di konteks dulu yang kenal kitab Quran tentu penduduk napa? Mekah, karena ya saat itu adanya penduduk Mekah. Tapi hakikate Quran di kabeh wong sak donya kita kitabe napa? Quran. Mulane kadang niku ngaji tafsir yo ora usah. Kulo jeling dawuh Mbah Mun. Gawe ngendikane Mbah Mun ngaten, hak kena ngaji tafsir, hak kena alim kudu sering ngaji tafsir. Kok tafsir kadang membatasi. Dan iku dawuh Mbah Sibir. Kados ya ayuhan nasu kan eling-eling manusa. Imam Suyuti kuwatir manusa sapa? Tentu zaman dulu penduduk Mekah. Terus maksudnya dinafsiri ahlan apa? Mekah. Tapi bukan berarti khitab ini untuk penduduk Mekah. Siapa saja yang kena khitab Quran. Jadi mulai tafsir kadang yang membatasi. Tapi membatasi dengan makna konteks saat itu. Tapi hakikatnya makna seperti itu harus kita buang. Karena hakikat khitabnya Quran ke semua manusia ila yaumil ya ngerti. Misalnya kalau kanjeng Nabi dihitopi ya kumil laila illa qalila kum ngadeka sira kanjeng Nabi. Tapi saiki kanjeng Nabi wis wafat, angger kebaikan sing dihitopno Nabi ya dihitopno ning umate ila yaumil ya. Lah kenapa yang dihitopi Nabi? Lho pancen sing kekasih Allah sing tok wahyu Nabi. Masa Allah ngendikane cung rugen tak kandhani ora kenal gampang ada orang Nabi ne kok. Makanya kok edah gitu. Sama tak wari ilmu tafsir. Khitabun lin nabi berarti khitabun li mati. Saiki perintah tahajud. Kan wa minal laili fatahajjat bihi. Wa minal laili fatahajjat nafilatal lak asal ayat tersebut. Saiki sing dikon tahajud to kok. Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi sing tok wahyu tentu Allah dawuhe yo ning ngarepe wong sing tok. Tapi perintah tahajud, perintah witir yo ila yaumil kiamat dan pada semua umatnya. Paham ya? Lah soal kowe ora iso protes, tapi sing didhawuhi Kanjeng Nabi Gus raku. Ya sing dadi nabi Kanjeng Nabi sing didhawuhi Kanjeng Nabi. Lah nek kowe sing didhawuhi ra kowe sing dadi nabi, iku cak ora karo-karoan. Paham ya? Paham tenan to ora? Yo dadi ngono iku kudu dipikir.
Ya dadi sing didhawuhi Nabi mergo sing kekasih ya sing dadi kekasih pangeran Kanjeng Nabi. Nah pangeran yo. Maksudnya ora kowe. Ya kenal kowe tapi kan ora perlu dawuh kowe wong ora Nabi. Jadi makanya kalau kaidah apa khitabun Nabi berarti khitabun limati. Makanya tentang fakir-fakir kesunatan tahajud di qauli ta'ala wa minal laili fatahajjad. Kesunatan witir atau qiyamul lail ya qumil laila illa qalila. Padahal kabeh sing dihitobi Kanjeng Nabi jelas ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Tapi perintah ning Nabi berarti perintah teng umat. Jadi fanu mon kaidah. Ya kecuali ada khususnya. Tapi selama ndak ya sama. Atas niki ya Yohanes ya ahla Makkah. Zaman itu karena yang ada penduduk Mekah. Tapi dia terus keyakinan ini sing digawe Mekah tok, orang Mekah ora goblok. Neraka nggur aduh napa iba asal naga illa ka fatal linnas. Allah ngutus kowe ku ka fatal linnas ke seluruh apa? Manusia. Ittaqu tiyo sira kabeh robbakum pangeran sira kabeh. Waksolan tiyo sira kabeh yauman. Ing dina. Layat si kang ora iso nyukupi, manane ora iso belo, yuni dikisi ora iso belo, ora iso nyukupi sapa walid wong tuwa, anwaladi saking anake walid. Fi ing dalam yaum si an bakar pisan. Wala mauludun lan ora iso nyukupi sapa anak, wa ya anak iku jajen misale nyukupi anwalidi saking wong tuane maulud, fi ing dalam yaum si an bakar pisan. Manane wong kon mikir di hari mahsyar di mana wong tuwa ora iso nyapati anak, anak ora iso nyapati wong. Ini kalau wajah ini sering jadi paham-paham tertentu sing dari orang syafaat ini kalau wajah sarai ini. Jadi gini ya, anak dan orang tua itu kalau diputus hubungan oleh kekafiran maka masuk ayat ini. Kalau kalian balik, kamu kudu percaya kulo. Karena ini khas madzhab Ahlussunnah wal Jamaah. Kalau kalian balik, anak yang terputus dengan kekafiran maka terputus hubungan syafaat mensyafaati. Tapi jika tidak terputus kekafiran, maka anak iso nyafati bapak, bapak iso nyafati anak. Yang penting diikat oleh iman. Asal diikat oleh apa? Iman. Karena ayat ini itu tentang anak yang terputus oleh kekafiran. Paham ya? Tapi kalau ayat anak yang tidak terputus kekafiran, maka masuk ayat walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim min syai'. Orang iman dan kemudian oleh anak turunnya diteruskan imannya, maka anak turunnya yang surganya biasanya kelas D, kelas C nanti diikutkan surganya bapak yang kelas A, asal dibantu oleh apa? Iman. Ya rumah ya. Asal dibantu oleh apa? Iman. Tapi sekali tidak iman ini terputus. Ya sekali tidak iman itu terputus. Misalnya gini, bapaknya alim alama, anaknya sama cowok wahab, anaknya mundurnya mu'min, mundurnya takrib, terakhir anaknya ora iso apa-apa. Era generasi ketujuh nyuruh saya misalnya kafir. Anak sing iso maca takrib tok, iku sampeyan swargane tetep kelas sifatul wahab. Mergo napa? Bapaknya iman, asal iman ya. Itu surganya diikutkan bapaknya atau mbahnya. Tapi kalau dari iman itu langsung terputus. Paham ya? Mergo dawuh pangeran Nabi Nuh kan ndonga, ya Allah selamatkan keluarga saya. Terus Allah bilang iya, ya tak ceritanya ya. Ya Allah selamatkan keluarga saya. Allah jawab apa? Ya. Singkat cerita pas ada badai, ada banjir, Kanaan itu tenggelam. Nabi Nuh takok, innabni min ahli wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul hakimin. Ini gimana Gusti? Kata engkau anak saya, keluarga saya harus selamat. Ini anak saya. Anak kan keluarga inti kok tidak selamat, padahal engkau jadinya pasti benar. Jawabnya pengenan di qala ya nuhu innahu laisa min ahli innahu amalun ghairu sholih. Sebagai riwayat innahu amila ghairu sholih. Tapi kita ikut qiraah apa? Innahu amalun ghairu sholih. No, anak emjo kafir itu minangka ora anak. Berarti kekafiran itu memutus apa keluarga. Tapi kalau tidak sampai kafir, misalnya bapakmu bedik, rapati sholat, terus saya ini gue jadi santri apal Quran. Bapakmu yang ora sholat itu bisa bersyafaati. Mergo dene ijek mukmin. Hal ini penting. Dan itu jadi khas madzhabnya Ahlussunnah wal Jamaah. Mergo idza matabnu adam ing qata'a amaluhu illa min salasin sedaqatin
jariyatin au ilmin yuntafa'u bi awaladin soleh. Nah, hadis ini kan jelas menerangkan bahwa anak itu bisa mensafaati bapaknya. Tapi ayat ini boleh tidak. Makanya kata syarahnya, kata komentatornya, yang terputus sama sekali itu kalau ada dosa kufur. Kalau nggak ada dosa kufur, maka hubungan anak dan bapak tetap dan saling mensafaati. Ini kalau mau coba. Bahwa takdirun naha minal kufri alladzi bihi tanqati'ul ansabu. Ini ayat memperingatkan kita hubungan orang tua dan anak jangan sampai terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputus dengan maksiat, pokoknya tidak sampai kafir, itu masih ada hubungan syafaat syafaat. Bukti ini Quran ngajari kita Robbir hamhuma kama robbayani shaghira. Kalau doa itu enggak ada gunanya, Allah enggak mungkin menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Nanti Allah ngutus anak kon ndongakno wong tuwa, berarti ana gunane. Karena Allah mustahil menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Paham ya? Jadi mulane nak ngaji sing khatam. Saya enggak ada syafaat. Allah Ta'ala la yasiwa itun. Kan oleh apal Quran ayat iku tok geger kowe utuh. Ngapal ayat pirang-pirang. Ayat yang sama ada juga walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin mesti alhaqna bihim dzurriyyatan. Jadi ayat itu kata. Jadi itu delok-delok konteks ya. Jadi ayat ini itu mirip yang terjadi Nabi Nuh dan Kan'an, yaitu hubungannya diputus oleh kekafiran. Nah itu kalau gitu iya innahu laysa min ahli innahu amalun ghairu sholih. No Kan'an itu sudah kafir, berarti hakikat dia sudah ada keluarga kamu karena terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputusnya tidak dengan kekafiran itu masih saling syafaat maka Allah mutus kita ndongakno wong tuwa. Nek donga ora ana gunane, berarti kowe darani Allah menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Paham jelas ya? Enggak diterangno ora paham-paham. Terus gumen wong-wong. Lah yo ngajine terjemah gawe fatwa. Ini semua tafsir sak foto-foto koyo wong awam sing ngono. Aku terjemah fatwa ya Allah. Ayatnya jelas. Kurang apanya? Ya gue kurang wawasan. Kalau biar ya Allah ya. Oh nomor PD ini Maksudlah ada. Ini jelas maknanya. Ini jelas maknanya. Ini jelas birunya barang ini. Inna wa'adallahi satamna jadinya Allah itu hak pun mesti benar. Dikasih kelawan anak pas. Ini sahabat yang berok dari dekulo ini. Sayyidina Ali ya pernah ditanya ayat ini terus dibantah. Kata ayat ini tidak ada syafaat. Terus Sayyidina Ali mau ayat malid zalimina min hamimiu wala syafi'u. Sing diilangno hak syafaat itu kanggo wong zalim, kanggo wong kafir. Jadi ora kok malid muslimina ya apa malid zalimina min hamimiu wala syafi'u. Artinya nak wong saleh duwe hak syafaat. Sing dihilangkan hak syafaat wong napa to? Jadi ayatnya jelas orang paham mengenai ngaji ngerti sekian ayat tentang syafaat. Jadi nak mengenai apa? Sebagian ayat seperti difatkan oleh ayatnya al-akhilla uyama idim ba'duhum li ba'din mesti adu tapi illal muttaqin. Hubungan persahabatan nanti di akhirat semuanya jadi musuh. Kue konco mbek konco kekafiran, konco selingkuh, konco narkoba, tentu nanti di akhirat saling jadi musuh. Karena gara-gara kamu saya narkoba, gara-gara kamu saya zina, tentu ini jadi musuh. Gara-gara aku demenan jadi musuh. Tapi ilal muttaqin kecuali yang takwa. Kowe ngaji aku, gara-gara kowe ngaji aku roh tafsir Jalalain. Aku ngaji bangun roh Quran, aku ngaji bapak, aku hafal Quran, aku ngaji macam-macam. Tentu yang muttaqin kan hubungannya jadi baik. Malah disebut al-akhillahu yauma idzin ba'duhum li ba'din aduun illal muttaqin. Nak ngono nak muttaqin berarti saling menopang nganti ning akhirat. Nah, ngono sing dihilangkan hak syafaat itu orang-orang kafir atau orang-orang sing mitra nakali. Jadi misalnya Raiso, misalnya Zaid dan Sri tahu zino, tentu gara-gara zino Sri gelem, Zaid gelem. Nanti ini tidak bisa saling mensyafaati ini karena kanca selingkuh. Tapi kalau Zaid tobat terus kenal wali, terus walinya nyafaati yo, ini kan enggak mitra selingkuhan ini. Malah mitra sing ngangkat ini tahu. Paham ya? Jadi dan sama ngerti duduk perkara ini mana yang dinafikan syafaatnya, mana yang ditetapkan gak nopo syafaat. Coba terus ingkar syafaat, gak mau beli.
Kowe ora ono, kok dipadakno. Gak ada dalilnya syafaat. Kowe ora. Karuan istisnae al-akhilla yauma idzin ba'duhum bi ba'din aduwwun illal muttaqin, kecuali mereka yang terus ayat yang apa ma'al dzalimin min hamim wala syafi'il. Berarti yang dihilangkan itu bagi yang soleh enggak dihilang. Sama anak sing dungane didengar Allah ya awaladin sholihin yaqula lan ora soleh itu donga bengak-bengok. Dadi saiki zaman akhir sing digedhekno dungane soleh ora ono. Jadi dari Nabi soleh sih lagi dengan orang kau dengan sih rasa soleh sembrono. Inna wajah satu menjadi nawat ala ku hakon hakil basi lan anane bas. Kalau tak buron nama kau sampai nipu komisiro kado pal hayat dunia penguripan dunia. Nipu kue anil Islami sampai ngalahno Islam. Jogeman gara-gara kehidupan dunia terus ngalahno Islam. Misalnya zaman saya itu, Swiss itu negara makmur, Amerika makmur padahal kafir. Sing Syria negara Islam kok. Kocar kacir, berarti apa kafir goblok. Yang barang dunia kok ngalahno barang yang anti barang dunia kok ngalahno disiplin aku. Ora usah ngono. Syria rusak kaya apa Islam ngermati Islam jadi swarga. Kaya apa piye negara kafir selawase sampeyan mati mlebu neraka. Wong dunia sedelok wae kok kaya pertimbangan, barang sedelok wae kok dadi neraka pertimbangan. Wala yurana lan sampai niku kang sira kabeh bilai ing dalem Allah fi khilmi ing dalem api ane Allah wa imhali lan oleh ngekeki wektu Allah apa al-ghulul setan sing tukang nipu setan tegese setan. Jangan karena Allah tidak menyiksa kita karena maksiat lalu kamu maksiat terus karena tertipu kasih sayangnya Allah sehingga langsung nyiksa. Ojo geman ngono. Berarti kamu tertipu oleh sifat khilme Allah, sifat api ane Allah. Yo ojo geman ngono. Jangan sampai kita ini maksiat karena tertipu nopo sifat khilime Allah. Sebut wala yagurrannakum billahil qaul. Kata LGBT tadi kan LGBT tadi yang percaya biasa tadi diskusi di UI sama teman-teman. LGBT yang gay, yang lesbian itu ketika diancam kiai-kiai bahwa dulu orang gay itu disiksa kayak Nabi Lut. Mereka santai saja. Nyatanya sampai sekarang puluhan tahun nggak ada apa. Nggak ada siksa, itu berarti tertipu oleh sifat filmnya Allah. Ini tanda kalau terang, barang maksiat tetap maksiat, termasuk gay, lesbian. Cuma khusus umat Kanjeng Nabi itu di hadis sahih diterangkan. Di antara keistimewaan Rasulullah adalah umatnya tidak langsung disiksa ketika maksiat, kayak umat-umat Nabi dulu ketika maksiat langsung disiksa. Jadi keliru, perbandingan itu keliru. Memang kita ini umat yang spesial. Nak maksiat bumi dinteni tobat rino, nak rino dinteni nganti kowe ra kena dinteni lha iku lagi disiksa. Belum kok parah saiki wong takok ya Allah. Saya semua sampai sing syukur, sing normal jadi bojo skrite ngelas pokoke normal lanang seneng wedok seneng. Nah iso normal. Semua sing syukur sing normal, ora di duwe susah ya normal normal ngono wis disyukur. Jadi cobanya Islam itu macam-macam. Tapi ya jangan coba, maksiat jadi masalah. Soalnya tak sabun jamiah, apa puluh-puluh berapa? Sata. Kamu udah usah mikir, nanti maksiat ini kalau LGBT menang di MK, nanti kalau menang di DPR dimasukkan hak asasi terus di orang di rano ceritanya maksiat ngalama agamanya pengiran orang semua mati deh. Yo mati, nggak cocokan. Mungkin kau cuma pun rokok. Buktikan kamu cuma pun rokok. Mau ngomong apa bulu, kau ngeritik aku coba aja. Walau cukuman pun rokok, mau rokok sih nggak pun kata, harus sama bu, zaman kau masuk. Bu cakap, pangeran buka kau, oh ini sonong pun rokok. Mestinya pun rokok lebih angin. Kau bolak balik kondo, Kanjeng Nabi sagomo paling api. Wong kuncinya swarga didudono miftahul jannah. Lah iya. Wong kuncinya kan karek mlebu. Kanjeng Nabi ora tau didono kuncine neraka. Wong ora diduwe kuncine kok kowe ora galane. Kudune Gus Warko luwih gampang wong kuncine didudono miftahul jannah. Lah iya. Wis karek mlebu nggawa kuncine. Neraka ora roh kuncine. Kok kowe mlebu? Dari kancaku malah ora lawan dadi wae. Oh, bocah kok ngono kandhen.
Dadi rokok itu gak salah awam, jadi langsung mlebu. Ya nak kowe wae sing mlebu aku mohon. Terus kowe iku nak ora sadarno liwat siratal mustaqim. Mergo wedi nak liwat siratal mustaqim kan luwih cilik timbang rambut, luwih landhep timbang pedang. Sing ngomong liwat kono iku ya sapa? Wong sing saleh-saleh sing tawakal iku sak koyo kilat. Dewe Kanjeng Nabi nak sing saleh kalbarkil khotib kok sak kedepan mripat kok swarga. Ana sing kalbarkil apa koyo jaran sing panterpos. Rata-rata saleh ku menculot ora nguwat. Tapi wis rencana nguwat kamu dhewe. Kok wis direncanakno. Ora wong belah ta ngono iki. Wong belah nak korban iku kefat kudu wedhus sing sumune iku blantone tak kandhani Pak, ora ana sumune lah setahun iku susah. Lho Gus nang liwati sira mutakim cekelan opo? Nek jalan belah nak korban iku kudu sing sumune apa? Blantho. Tapi ana hikmah ya akhire sing korban keren-keren. Mergo alasane ra kena. Gue cekelan kan jarene nak wedhus korban kan ditumpaki itu cekelan apa? Semula ana sumure terus piye terus? Ya mbok Pak terserah aja. Padahal tak akeh. Misalnya sing poel ana sumune 2 juta 200. Ngono sumune 3 juta. Gak masalah dene. Tiba kok ora cekelan. Aduh ana apa. Lalu itu kandani sing korban sapi-sapi itu kan gowedi tapi sumune cilik. Kudu sing golek blantong. Cara wong belah. Mbon dene bareng kok iso ngono. Ora usah ngono, supaya warga itu koyo wis ngono, bayangno sing repot-repot. Bayangno sing koyo kilat itu wis sedok swarga. Sampai ditakoki malaikat, "Kowe ora rokok mboten?" Ya iku ya wis liwat, dadi liwat ora kudu. Dadi wa minkum illa waridura, mesti wong liwati neraka. Tapi carane ora usah ora wajib napa. Oh, itu pilihan. Sampai repot petualangan ya monggo. Pada seru-seru nanda, tapi tak jamin. Lalu orang gone gambaran Nabi wes mono cek dikandoli kok bisa. Jadi orang kok ngwadok, ijek napa? Gandoli kok bisa. Jadi malaikat bagian rokok itu orang panitia tukang gandoli sing no. Bila potensinya ya wes terus dhewe. Kalau nak sing terbang wes aman no. Inna wa ta'ala iku indah ana ing samping wa ta'ala ilmu saat itu ilmu tentang kiamat. Ya, jadi rasa direncana ngono kusnudan mbek pangeran. Anak ida zoni ati. Lah iki direncana ngono iku dipraktekno pangeran ngono. Mane yakin sokoe gampang. Yakin tapi dimodali ikhlas iku paling gampang. Amal sing ikhlas rasa pamer rasa. Tapi rasa pamer rasa terus dirohno wong ya dirohno wong ben dadi syariat nak lomo iku apik. Induk sedekah tifane iman apa. Jadi ikhlaslah sedekah kadang diketokno ben dadi hukum masal. Nah, wong penting sudah, coba terus ikhlas. Orang sudah orang wong roh berarti orang ajaran malah kacau. Agama jadi runtuh. Jadi aku ngalim tapi rata ketokno, orang wong mulan. Jebule aja orang sing diketokno. Ketok apaan? Inna wa ta'ala inna wa ta'ala ilmu saat itu ilmu tentang kiamat. Mata takum kapan terjadi kiamat? Mata takum wa yunzilu. Kira kita nopo wa yunzilu. Kira kita nopo inna wa yunzilu. Jadi Nabi nak memiliki wayun zilu, ditafifi nabo wayun zilu, batas titilan, tasdid wayunas zilu. Jadi kira ana sing wayun zilu koes, ana sing nabo wayunas zilu koes. Alwe saeng udan, di waktu ana ing siji wektu ya alam kang pirsa sapa wa ing wektu. Wa alam lan pirsa sapa wa ta'ala ma ing apa wae fil arham wa ing dalam rahim. Ada karono tekulana amsal tawit. Jadi Allah udah sing pirsa lanang tawit. Soal saiki teknologi roh itu wis gede, wis 6 wulan akeh tunggale. Ketika sperma jadi sperma itu kan sudah dirahim. Zaman lagi hamil 2 jam 3 jam ngerti gak dokter lanang itu. Terus saiki dibantah, tapi sekarang ilmu medis USG ngerti nak. Lanang itu wis 6 wulan. Pangeran dawuh wa ya'lamu ma fil arham yang di rahim. Jadi Allah meskipun sperma baru 2 menit 2 detik kalau itu calon manusia Allah wis besok lanang wis. Karena orang saiki ngertinya kan terlambat lopo. Walai lamulan orang ngerti wahidah yang salah siji minas salah satu yang telu sapa wa ta'ala liyane Allah ta'ala. Mergo mas sing tengene rahim niku ngeten nggih kula warai iki. Allah nak ngendikan imani wae. Nak ana kelompok ketiga iku yakini gaweane manusa. Misale ngeten kula terangno.
Kan tengene Quran apa walaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqal dzakara wal unsa. Demi zat sing gawe lanang mbek wedok. Berarti yo manusa nek lanang yo wedok. Kemudian ada fakta di mana manusia itu mengistilahkan kelompok ketiga disebut khunsa, bobo burus. Paham ya? Itu yang menurut Allah kalau enggak lelaki ya perempuan. Kalau baleni malih. Ben sampean kulino ngalim. Nah ora yo wong alim, ini penting ibu-ibu Mas. Niru wong alim kan yo koyo kula baleni malih. Kalau Allah bikin kategori itu imani saja. Karena kategori ketiga atau yang di luar yang dikatakan Allah gaweane manusia. Misalnya Allah ngendikan wa ma khalaqaz dzakara wal unsa. Demi zat yang menciptakan lelaki dan perempuan. Ya sudah manusia itu kalau enggak lelaki ya. Kemudian ada satu fakta yang kita sebut, bukan hakikat yang kita sebut, yang kita omongkan, yang kita katakan bahwa itu bernama khunsa, wong wandu. Itu kita yang mengatakan, tapi di mata Allah, Allah tahu betul kalau itu hakikatnya lelaki atau perempuan. Coba misalnya ada orang lelaki, terus kemudian bergaya-gaya perempuan. Allah tahu betul kalau orang ini nggak bisa hamil. Andai kan dia menjimak perempuan mungkin jadi anak, karena hakikat dia benar-benar lelaki. Cuma kita, karena keterbatasan kita, karena dia bergaya feminin, terus kita darani wandu. Tapi di mata hakikatnya tetap dia kalau nggak lelaki perempuan. Itu satu. Itu yang hakikat. Lalu kita butuh hukum fikih. Kita butuh hukum fikih. Kalau ada orang yang bernama wandu atau khunsa, sholatnya gimana? Kawinnya gimana? Kita putuskan lelaki atau kita putuskan perempuan? Kalau kita putuskan perempuan, sholatnya pakai mukena. Kalau kita putuskan lelaki, cukup mabena surah war. Nah, itu pula yang menjadi pertanyaan Muawiyah. Muawiyah dulu itu musuhnya Sayyidina Ali perang. Baru ditakoi uang raiso, khunsa itu nak sholat sepundi. Akhirnya Quran surat Sayyidina Ali. Yuk pas musuhan. Sayyidina Ali ya pinter, pidato. Muawiyah itu musuhku. Tapi nak masalah ilmu tak kok aku. Diumumkan betul. Karena ini ilmu harus terbuka jadi Sayyidina Ali, harus diakses secara terbuka karena enggak boleh kitmanul ilmu. Terus Sayyidina Ali menghukumi hukima min haitsu yaqul masyhur. Kalau kalimat hukima min haitsu yaqul. Jika dia kencing di alat penisnya maka jelas lelaki. Tapi kalau dia kencing misalnya dengan vagina berarti perempuan. Karena ini kita butuh fikihnya, secepatnya harus kita putuskan. Karena misalnya dia sholat, pakai gaya laki atau perempuan, itu hukimah min haitsu ya. Makanya tetapnya soal kita mengatakan Agus ning dunia kono kunsa, pembagian Quran gak lengkap, rangkap biasa, ya kue yang keliru. Jadi sesuatu itu sering ada karena kita katakan. Hakikatnya dunia kalau nggak lelaki ya perempuan. Lalu ada fakta yang kita katakan itu khunsa. Mulanya nih gue tafsir jalanan sampai dulu nih wa ma khalaqad dzakara wal unsa, terus beliau ngendikan gini. Wal khunsa itu dzakarun au unsa indawa. Khunsa itu hakikatnya kalau nggak lelaki ya perempuan. Karena Allah tidak ngakui ada kategori ketiga. Makanya kita sepatnya memberi hukum tadi. Tapi kalau kita diskusi ngarang fikih atau soal bakasan, khunsa itu piye, hukumnya piye? Hukumnya gampang. Kalau alat kelaminnya yang aktif ketika kencing, ya itu yang menjadi hukum. Kalau yang aktif penisnya ya berarti dia sholatnya ala rijal. Kalau yang aktif farjinya ya berarti alam nisa. Ya sudah begitu. Berarti ada nggak hukum khunsa? Nggak ada. Tapi secara fakta orang seperti ini kita sebut khunsa. Paham ya? Podo Allah ngendikan, sing tahu apa yang ada di rahim itu hanya Allah. Soal wong roh lanang itu nyongkone ngerti, tapi ngerti ini dene itu kan orang mafil arham belum mah. Mau itu apa saja, dia kan paling ngerti lanang wedok itu. Lah yo lanang wedok itu gawe tafsir. Kalau bolak-balik matur, Allah mau ngendikan wa ya'lamu ma fil arham. Allah saja yang tahu apa saja atau apa-apa yang terkait rahim. Apa rahim ini baik untuk anaknya enggak, rahim ini subur enggak untuk anaknya, zat asamnya cukup enggak, itu ma apa saja. Kemudian mufassir mengatakan ma itu lelaki atau itu yang ngomong mufassir, bukan yang ngendikan Allah. Paham ya? Lah mufassir yang mengatakan larang tahu itu terbantah untuk periode 6 bulan oleh USG. Lalu balik-balik ning gawe Basibir wau.
tafsir itu kadang membatasi wong ma kok dibatasi mau lanang tak beda. Padahal ma itu mubham apa saja. Nah sepintar-pintarnya dokter kan paling tahu apa? Tahu apa saja atau tahu sebagian apa itu? Sebagian. Paham sih kalau mas? Mulai ngaji. Ngaji paling gak iso gue paham, ora paham lah iso gue paham. Lah ora ngaji wis ora. Ya kalau kali ini malah ojo geman tentang pembagiannya Allah. Mulai Dawi Sidina Ali, yo hati kote ora ono unsa, nak ora zakar yo unsa. Mergo wong dawuh wa ma khalaqal zakara wal unsa. Nah, saiki unsa secepatnya kita putuskan. Kalau yang aktif PNS ya sudah sholatnya ala rijal. Kalau dia kawin ya pasangkan dengan perempuan karena dia berstatus rajul dan seterusnya dan seterusnya. Walaya lamukan orang ngerti wahid dan salah siji minna salah satu yang tentu sopo wirwoi salian Allah Ta'ala. Wa mata dirilan orang ngerti sopo nafsu nawawaan mada ngopo tak sibuk ngelakoni sopo nafsu hujan ing sesuk. Ya juga orang tuh gak tahu apa yang dilakukan sesuk. Terus gue mendingin, saya tahu tiap hari aku ngantor, tiap hari subuh turu. Saroromu itu kan nuruti aja. Kowe kan ora roh hakikate sesuk mati ta ora. Dan nuruti bantah kok saya tahu besok saya mau apa. Ya tapi kan nyatane ora roh kan. Rencana bersubuh turu juga jamu bojomu kan ora itu turu. Ya ta. Rencanamu ngantor juga kecelakaan kan ora itu ngantor. Cuma cara umumnya wong niku darani ngerti. Umumnya wong seperti itu dia muni ngerti. Tapi hakikate kan enggak ngerti. Terang gak diamuk apa paham. Jadi kalau ngamuk ya sungkan tapi piye. Syaratnya kan orang kadang ngamuk. Min khairin saking api ausari rong elek tawa lamun lan ngerti uring kabeh bu ing al-makbul mendalik sapa Allah taala wa taala. Wa mata dilan orang ngerti sapa nafsu nawawan biaya arte ing bumi tamu tu bakal mati sapa nafsu. Wong yo ora roh sampeyan mati ning iki. Terus kowe mbok bantah. Wonten sing ngerti. Iku sapa pengedar narkoba iku sing terkenal. Kan dorong, mereka dihukum mati, wah mesti nusa kambangan mati. Ya ora, iso wae keputusan eksekusinya diganti. Jadi potensi roh ya iku. Potensi roh. Karena kayak penjajah. Lalu kan potensi roh, dia dihukum mati dan dia tahu tempatnya di nusa kambangan. Ya tapi kan dia tetap ora roh. Iso wae perubahan. Pokoknya ora roh. Soal menungso muni aku sesuk ya roh Gusti apa ya jare kowe roh tapi hakikate ora roh. Cuma kanggo menungso muni wis darani roh. Menungso iki duwe darani sugih. Cara apa ya kere kabeh menungso. Cuma cara menungso sing di dhuwit miliatan iku sugih. Tapi cara apa ya fakir kabeh. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila wa fakir kabeh. Jare pengiran dhuwitku mbok aku. Ora pengen rasa sugih dhuwitku mbok aku. Kabeh wae pengen. Cuma cara menungso muni ku ya wis sugih. Tapi cara pengeran yo kiri kabeh antumul fuqara'u ila oke kabeh fakir kiri kabeh butuh nopo. Wa mata silan orang ngerti sapa nafsu nawawan gaya arjine dine bumi tamu bakal mati sapa nafsu. Wa alam lan ngerti ku ing ma apa biaya arjine tamu dulu ing aya arjine tamu sapa Allah taala wa taala. Inna wa satuna wa taala wa alimun dat sing berso biku disen lan saben-saben perkara khabirun turdat sing bijak banget dibati ana ing batine sek. Kaya iri kaya diri sek. Jadi Allah pirsa jerone sek kaya pirsa diri sek. Rawan riwayat sapa Bukhari Imam Bukhari Ali di Umar saking sahabat Ibnu Umar hadita mafatihul ghaib khamsatun yang hadis kan yaiku mafatihul ghaib khamsatun. Rawan riwayat sapa Bukhari Imam Bukhari Ali di Umar saking Umar riwayat hadita mafatihul ghaib khamsatun yang hadis kang yo rupane hadis mafatihul ghaib. Utai piro-piro kunci kegaiban Muhammad satu nol lima. Karena inna wa indahu ilmu sa'ah ila akhiris surah amis. Subhanallah bihamdihi adada wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi.